Jenengan ki apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, elek karo Mbak Tatin wis manut aku. Aku tak sengkene. Jenengan mencedak kalian. Lah wis ora apa-apa, wong ngene ya ketok kok. Lah iya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong wuta trenggleleng sak dunia iki. Di kapak-kapakne manut. Paribasane kapejanon nderek. Sampean kok seneng karo Mbak Tatin wis tau nganu kok, wis tau mbayangke Mbak Tatin iki kaya ngapa? Apa jenengan seneng kalian kula napa? Ora maksude nek ndi kan mesti njaluke duit karo kowe. Napa nggih? Dadi dhek tak takoni iso mbayangke Tatin iki bentuke kaya ngapa iki piye? Jal ngomong bentukku kaya pripun nggih, Gus? Lho sampean iki maksude ngene lho Mas, ben jenengan ki mbuktekke tenan aku ki lemu apa kuwi? tangan bae, tangane ulungno, tanganmu ulungno, Tin. Tanganku? Iya. Aku suwe-suwe wedi dhewe to, Tin. Lah kepiye ki? Wedi lek kliru. Ora nek kleru kok aku ngomong wis. Engko nek kleru aku bengok. Wis, ndang. Yo. Cek ngono. Kok suwe-suwe ya wedi. Oh, aku suwe-suwe wedi dhewe aku. Wedi ya? Wedi lek kliru, Tin. Ora lho nya tak demokke tanganmu kene. Ya, nah piye? Oh ya lemu awake. Nek jeneng lah piye? Nek Awake lemu lho domongi kok lemu. Kok dadak dingene-ngene ngapa? Ya anane tak ngono-ngonoke iki aku gemes karo dirimu. Sepulane ora urung dalane dalan boy-boye aku sulaya anggawe gelap di mas kandang tikam serajan ketrang banjir tekadku tanpa karo wati sir sepulane ora urung dalane dalan iku-ikuye aku sulaya anggawe gelap di masa ngertitra serajan lebrong banjir tekadku tanpa kalau waking sir matur sembah nuwun no ya Mbak Elisa Orkarus Alaso. Wo mula rupane kok ora rupa Jawa. Rupane ya pancen ya blesteran wong ku ya bapakne metal mbokne Jawa. Iya. Dadi anake dadi kaya ngono kuwi. Ya Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya. Saka Toli-Toli no. Oh iya. Sulawesi kono. Aku ya irung dong wong rung tau tekan kono mbok wis men. Arep saka Toli-Toli, arep saka Lito-Lito wis benengke wae. Iya. Sing penting dheweke seneng budaya. Iya. Jejere Mbak, sapa ki jejere ki ora ketok? Sirahmu sah. Ah. Mbak Iin. Ya. Kuwi saka Kali Gesing Kulon Progo, anu desa sing penuh dengan duren. Wo. Penghasil duren paling enak ki desane Mbak Iin kuwi. Ya. Jejere meneh Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya.
ki lagi mulai menapak menaiki tangga ketenaran. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, Mbak. Tati Lestari saka Kulon Progo jajare meneh Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Kuwi saka Bantul. Asline saka Kulon Progo ning diboyong garwane ning Bantul. Wo, dimuktekke, disengsarake. Iya. Ning kok betah ya wis men ra apa-apa. Ya, jejere Mbak Neti Sulandari ya saka Sleman. Jejere meneh kae Ibu Prastiwi. Oh ya. Edian. Ayo Ramaido Prastiwi iki anu apa fene ndi papan kok. Iya. Wah luar biasa tenan. Ora neng Jawa Timur nang ndi wae lho, neng Gresik wingi ya ditepuk tangani, neng Kediri ya ditepuk tangani, neng Pacitan ki ya ditepuk tangani elok tenan. Panjen yo do ngetutke nang ndi-ndi. Ketara no. Oh, anggere ana sing nganggo kaos gambare ceret. Ah. Iki fene Prastiwi. Iya. Sinden kok gambare ceret. Ayo wis ben mbok sak karepe ayo mbok artine apa aku ora ngerti. Ya. Yo sa, jumeneng sa. Ya. Klintang-klintang numpak andong apel klingklong. Kendalu paseno, aku ora arep menging koyo omong, aku wis sugih jaya padane. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Ya iya bener. Pertama menyapa dulu. Heeh, ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oke, sugeng ambal warsa nggih. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa. Katur kaping mudar wis kaya. Kalih kotos katus kalih hatus pitung dosa limo gangsal 700 dasal kalih hatus 70 gangsal. Andrera. Kowe anggere muni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing bahasamu sing teng Pletot menggo nangka kuwi. Kathah nek wis atusan akeh Pak, nek tekan 20 ora apa-apa, nek atusan ya mume tendase. 770 gangsal dosa. Kalih atus pitung dosa. Kalih atus pitung dosa gangsal. Limone rasa disebut. Gangsal. Nah. Matur doamu apa harapan? Oh, harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem ayem tentrem. Nggih sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah paradise of Java. Wah, ini surganya. Apa kowe? Paradise of Java. Paradise. Artinya apa? Artinya apa? Paradise, surga. Surga Jawa. Kuwi bahasa Inggris. Ya. Oh, aku mau kapusan Eropa panitia. Apa? Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati mun halking. Nah, engko meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya? Mboten. Halking niku halaman wingking. Wah. Telek aku. Aku bahasane gagak halking. Rumangsaku ki raja apa ngono lho. King ki ra is raja, rumangsa kuwi aula raja ngono ya. King. Kok ming halaman wingking. Oh ya padha wae. Ayo padha karo tongbo. Apa? Tongbo apa? Letong kebo. Oh
Oh, nek nek disingkat kene ra yo ngono disingkat. kuwi to, ayo to. Oh, gitu. Ayo. Kene yo disingkat. Dang teh, wedang teh. Oh, padha nggonku yo ngono, kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana iki apa? Kamu pergi kemana? Oh, basa. Nek kene yo disingkat-singkat ngono. Heeh. Oh, apa mau? Tong po. Nah, Lempong kepo. Aku mendikani halking, halaman wingking. Ya, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, artine? Ayu tenan. Oh, alah, piltus. Apa kuwi? Intil wetus. Oh. Aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong adi alem Yunan kok dadi Tildus. Lah ngapusi biasane alis rupane elek kaya ngono wae nek dandan wae ayune. Suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk sa Yunan. Oh, Wah, ya, dasare ya lit muning. Apa? Kulitmu kuning. Oh, salah mikir aku nek. Nah iya. Ah, kowe mikire apa? Silet. Ah, Let no, let pikir let. Apa let? Oh, kulit. iya. Let muning. Heeh. Pak Seno botmu teh, Mbutmu teh apa? rambutmu putih. Ayo wis tuwa kok, Sa. Iya, ora apa-apa. Ki neng sing nyuwun nimbangono katresnanmu. Nimbangono Ya, katresnan. monggo engko diaturake Mbak Elisa. Wah, ki S1-ne jurusan pedalangan, S2-ne jurusan psikologi. Oh. Ayo dadi iki duwe titel ning anggapen iki wong bingung. Wo, kok wong bingung? Lah nek S1-ne pedalangan kok S2 psikologi iki jane dhek ngoyak apa? Ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi iki ra anu priksa wong edan. Jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan iki ya jiwa, ning lara jiwa. Kok iso? Kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara Soale jiwa? ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Dadi dalang. Mah kurang ajar to. Lah tak rewangi omong dhewe nyauri dhewe ki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih, nggih, Pak. Sing Lah, iya. maraken duit-duit ya kuwi ya. Ah iya, nek Maksud wayange nuwun nggih, Pak, sampun edan. cah koclok tenan. Iya. Ya lah. Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa Nggih, sini. kula ajeng mriko kata pantai wonten napa Deleng Riap. Teleng. Deleng Riap ana pantai Klayar ya. Ana lagune Didi Kempot. Terus Iya. pantai Serau kata. Sogi. So inggih kata seruni wah besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Long Sungai Maron. Ya. Ya dibawani imbangono katresnanmu. Ya. Monggo. Sing piye? Aku ora patek paham niki. Niki damelanipun Pak Tengkleng. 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 Ku nek krungu wonge nesu lho ya. Pak Tengkleng ki ya dalang. Nggih, dalang. Heeh. Mas Tengkleng. Ya, Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih pawane gawane niku kinanti gawane sami niku. Oh iya, iso nyebut kinanti bareng. Heeh. Ya iso wong wis gedhe kok. Maksudnya- Sinau ya. Maksudnya jeneng tembang kuwi lho. Tembang iki Ya. jenenge apa wae? Kinanti. Terus Pocong. pocong. Terus Dandang gula, dandang gula. terus Ana micil. oh, mijil kok. Mijil. Mijil. Heeh. Megat roh. Heeh. Aku komplit Durma. Durma. Durma ki pendhita. Padurna kuwine beda. Durna. Ya. Nek aku salah ling getak pengpengan kok. Iya. Aku muni Durma pendhita Durna. Nek dhek sing salah dipenerke ngono muring-muring. Iya. Ya. Saben dina
meh wae kleru lho sing ngendang ki mau. Iya. Lagi bawa saben dina arep deng ngono lah iso tak tempiling kan. Dorong. Soale padha lirik awale ya kuwi. Heeh. Sesa. Sugeng dalu menika kagem bucangik sak rombongan dalem saking grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Badhe nyuwun gending samping gunung. Mangke badhe dalem bawani gendangipun tayupaken. Oh iya. Menika 2 3 4 kagem bucangik dalem badhe duit. Duit. Duet kali Mbak Tatin mangke badhe kula sawer. Wah iya, wah penggemare Tatin. Duet kok karo Tatin, padha karo adep-adepan karo nangka blonyo. Aja sia-sia. Mbak Tatin ki berbakat le mencintai kata Mbak Tatin. Heeh, Nanang barangnya termasuk. Mas Nanang langsung guyu. Ya. Harap urip bebarengan. Bentar ya Pak, aku lali jaten. Modar ora lho. Wis piye kuwi nek ngono kon bayar pira aku tak takon. Iya. Ayo bocah ora asli Jawa iki nek ngeling-eling kangelan. Ayo 275 mau. Bunga susah Sugeng dalu kula Bratasena pelajar saking Ponorogo ngrayu nyuwun lagu kembang rawing nyekar Mbak Tatin niki wonten bebungah saking kula teng Mbak Tatin kali Mbak Ayu. Ya. Nya. Iki Tatin iki. Wah. Lho, apik kaya wajan. Tatin versi kartun. Kaya wajan sio-sio tenan. Ayu kaya ngono, kaya wajan. Kaya wajan nggo goreng tahu. Ya, tina dipajang. Nggo medeni debt collector. Nggo weden-weden nyamuk, Mbak. Wah, Ayu iki, fotone Ayu digaweke wae. Wah, apik. Heeh. Nganggo kacamata. Kacamata kok kacamata ora kekno Ayu. Ya. Wis waduh diilang liling ya. Awang gambar Tatin kok kaya ngono, jane ora kaya ngono. Ya ora apa-apa ora. Apa tega lan pun kakang. Ya, iki gambare Prastiwi dikeke sisan. Bu, dipadake tas kresek, Bu. Oh, ayo. Ana ora kuwi? Oh, uduh. Tak gosok. Tak kira nek gambar. Sia-sia lho karo Bu Prastiwi. Ha iki apa? Indomaret. Atiku ra bisa lali pon ya mangga saben dina mengalamon jroning sepi samon
ngandel ora, tetep iki Prastiwi Lovers. Iya. Jeruk Siti ngaturaken Sugeng Ambal Warsa Kabupaten Pacitan ingkang kaping 275. Ya, tansah adem ayem lan tentrem nyunulaken liwung sing nyekar Bu Prastiwi. Wah iya. Piye ya? Gantine Mariah Carey. Sopo Mariah dhisik. Mariah dhisik. Ya. Mongko Kang Mas prasadanku bebasane nan bisa tinungku juntulan prasadyaku Matur suwun. Kula kae Kiai Sendok barang tekan kene to. Nggih. Iya. Tepeh-tepeh. Nggih, makane yo. Semangat. Mesti pengirane wong ora gendhep ning jane ora edan, ora kentir kae. Iya. Pancen yo seneng karo budaya, yo. Apresiasi. Nek nang Yojo kae sok njogeti sepeda gembira. Oke, kata nggih. Senam masal, heeh. Oh iya nggo acara-acara ku ya, Mak. Iya. Iya. Mula tekan ado-ado do nusul do numpak nyarter mobil. Ya, matur sembah nuwun. Iya, Sa, matur suwun Mbak Elisa. Ya. Engko genti liyane. Ya. Aturke sapa iki, Mak? Iki ana sing saka grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Pordasi Pacitan. Heeh, nyuwun gending caping gunung arep dibawani disalirani dhewe no. Ya. Disalirani dhewe karo diduetke karo Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin. Ki engko kendangane digawe tayub. Oh iya.
Sing ngendang iso ora. Tempiling ora iso. Apa-apa arti tempiling. Ayo. Ayo Tin. Ya. Ki eneng sing nyuwun duet karo sliramu. Langgi pundi, Pak? Heh? Pundi tiange? Lah ya mbok kok pundi tiange. Kowe iki meduna sik ngomen diduweti. Ya. Ya, monggo. Saking Purdasi Pacitan. Oh iya. Oh, menika bapake. Nggih, monggo Mas ya. Nggih, mandhap mriki nggih, Pak. Mengko arep disawer kowe. Iya. Kok kaya wis tau pris weruh takuna. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Dalu, Namine sinten? nami kula Pak Kukuh Santoso. Pak Dukuh? Kukuh Santoso. Pak Oh, Kukuh. Iya. Oh, ayu-ayu bosok. Lah Dukuh karo Kukuh meh padha lho. Ya ora kok aku saka kene krungu muni kukuh kok. Panjenengan asmane sinten? Lah panjenengan wae sing duet kene sinten momeng waton nulis. Mboten terus Mbak Tatin sinten apa namine? Oh, nggih, nami kula Tatin Lestari Handayani. Jenenge Speklo Segendongan. Nggih. Napa? Jenenge sampean Speklo Segendongan. Nah, artine napa? Ya artinya ya Speklo Segendongan. Sepikul Angkan jenenge wong telu. Sepikul segendongan. Menika kula badhe ngibur Bapak Kapolres Pacitan serta Bapak Kabak sebenarnya dari Blitar ya Pak. Saya saudaranya Pak Gandhi yang melihara kudanya Pak Gandhi ya. Pada Bapak Roni dan pada Bapak Wakil Bupati Pak Sumbogo. Iya Pak, selamat malam. Nggih. Monggo Mbak, kula badhe bawa caping gunung. Nggih. Nggih, monggo mriki. Jengklengken mboten, Pak? Jenengan mriki. Jengklengaken. Oh nggih. Jengklengaken. Yuk, monggo Pak Kukuh. Tintingane Pak. Tintingane Mas Getar. Saben bengi nyawang Elok lah. Kunang Yuk. yen memajang amung nganggo janur kuning sayange mboten nggih gareng Pak nggih. Napa? Nek ngundang gareng nggih gayeng. Gareng. Gareng Semarang. Wah niki. Niki lho Pak wonten 3 malah murah-murahan. Ya, ya menika gareng wayang. Oh, Gareng kersane? pelawak. Gareng dagelan. Wah, ngertiku kok ora ngertiku gareng wayang. Iya. Kembang wae weton-weton gunung Pacitan Serwi jenah panas udian menika pari antin Pak. Siwun Pak. Ajeng pari-ari. Monggo, Nggih, monggo. monggo Pak. Dikerjani kan pari Oh. ini. Oh nggih, nggih. Presiden ayo. Kula riyen ya Pak nggih. Nggih. Mbak Pak Kukuh riyen terus monggo sinden-sinden ngoten nggih. Nggih. Kayu sono digawe dipangan walang. Terus Seno nggih. Nggih. pinter dalang. Wah,
matur sembah nuwun. Ya. Sina pinter ndalang. Niku ora guru ndalang tok le pinter. Dalang kondang malah Mbak. Lah nggih. Monggo jenengan. Monggo Mbak Tiwi, ya. Mbak Elisa dari Bugis Pak ya? Dari Sulawesi. Iya. Ayo Mbak Tiwi, Bu. Teman saya dulu banyak Bugis. Sik niki men varian riyen, Pak, nggih. Ayo Pak, varian Pak. Nggih, Bapak miki mangke mek ajeng parian kajenge parian riyin, nggih. Mangke Iya. lek tekon Mbak Elisa mangke nggih. Maaf Pak, nuwun sewu. Monggo. Udan-udan Udan-udan rasane adem, rasane adem. mugi warga Pacitan Heeh. tansah ayem tentrem. Amin. Ya. Monggo Mbak Ika. Ana setan Oh. Terus? neng ngarepku, Heeh. Berarti aku. mugi-mugi kota Pacitan Nggih. tambah maju. Amin. Mari jajare Mbak Elisa. Ya. Ana wong edan nglangi Loh. Terus? mugi Pacitan Heeh. kathah sing mengunjungi. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Iin. Ya. In. Tuku ketan Tuku ketan dicampur jamur, dicampur jamur. mugi Kabupaten Pacitan tansah makmur. Amin. Ayo. Ya. Opek telo Loh. ning pinggir sawah, Terus? wayangan ing dalu menika Ah. kebak ing berkah. Amin. Ya. Mbak Neti. Heeh. Ngunduh rambutan Ngunduh rambutan akeh semute, akeh semute. mugi kota Pacitan Ya. makmur wargane. Makmur wargane. Ya, gampang. Terus Mbak Prastiwi ning Magetan neng Magetan tuku semangka, tuku semangka. muga kota Pacitan Heeh. kondang saindenging nuswantara. Amin. Ya, monggo Pak dilajeng Pak Kuko. Panasutan Panasudan, panasudan, aling-aling caping gunung. ya. Monggo kanca-kanca, yuk. Misowa caping gunung. Iyalah ya Mas. Nadyan wadon sarwi Benar dadi sinden. lanang inumane banyu bening. Nggih, monggo. Ya. Nggih, sinten kula, Pak? Oh nggih. Nggih. Dek jaman bareng jaman jereng kelingan
matur suwun Pak Kuko. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Ya, Tatin. Ya, lumayan Tin. Ya, mangane Pun, Pak, bantuan Pak Asro. nggih matur suwun Pak Kuko. Nggih. Matur nuwun nggih, Bapak. Nggih. Anyunan lagu meneh iki no. Ya, kula atas nami komunitas masyarakat wong cilik saking desa Cakra Kembang, Cokro Kembang, Kabupaten Pacitan. Ya. Nyuwun nunggeling lagon Semarang Endah. Ya. Ingkang tembang Mbak Ayu Sinden Idola. Wo ya. Simpang Limaria. Wo ya. Malah ikon Semarang. Lagon menika kula aturaken dumateng Pak Dr. Sujono Sastratmojo, mantan rektor lan pamonging budaya ing UNES. Mugi iki piyai saka ya wong cilik saking Cokro Kembang Pak Widodo Broto sejati. Ya. Ayo no. Iki ana sing nyuwun kembang rawe sing nyekar Mbak sapa Tatin. Ya. Ning sing bawa men sedulurku lanang saka ngendi ki Nganjuk ya Mas Nanang. Ya Nang, ndak ming dekem nang kono wae. Ya. Ya mesake iki. Tekan kene iki arep pentas. Lho, Tatin kok wis lunga iki kepiye iki? Wah, lah sinden Lah tak kira sampun lho. Tak kira wis rampung anggere nampa dit kok wis rampung. Nampa dit ki urung karuan rampung. Lah terus piye? Engko neh ngono. Ayo Mas Nanang yo, rene yo. Sini ya. Iki piye ora? Adabnya sana. Ya. Kei mic. Jenengan arep kiwa apa tengen? Kei mic, kei mic. Aja lemper kowe iki ora wong buta kok ngapusi. Ya. Jenengan kiwa apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, lek karo Mbak Tatin wis manut ta. Wah. Aku tak sengkene. Jenengan mencedak kalian. Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Waduh. Lah iya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong buta tergleleng sak dunia iki. Iya, gayane melirik barang ngetok ora. Sekarang kene jam pira, Mas? Dah, kula mriki berangkate numpak pedan motor niku apa sampai kula giat nih. Jam pinten mboten ningali jam kok ngobot niku. Oh, numpak motor. Nggih, kiambekan numpak Ora motor. cemplung kali ya. Dados pas tiang saratan niku nggelepot gara-gara kula niku wau. Weh, ya syukur. Ya, wah, ado-ado tekan kene. Nggih, niku wau kali Mbah Sur niki lho, Pak Seno. Mbah Sur sapa? Dadi yang Pacitan mriki pun tiang mriki apal sedaya Mbah Sur. Oh, nggih. Itu kok teng pundi tiang mboten ate ketok ki mriki. Boten ngertos jenengan ten pundi tiyang ten pundi ngono. Kuwi nek upama wong waras tak tempiling wingi-wingi kok. Iya. Mbok sabar ngono lho ora. Aku kowe iki canggleleng ya kuwi. Iya. Nah, Mbak Sur kok mboten pati ketok, kowe iki ora pati ketok, ora ketok tetep padha wae peteng. Iya. Kok dadak. Tapi alhamdulillah Pak Seno, Nggih. tasih diparingi sehat, Amin. kalih jenengan, kalih kanca-kanca. Amin nggih. Mriki pun warga masyarakat Pacitan mriki. Nggih. Wah jan mboten umum sing delok ya Allah. Ngapa sing delok piye, Mas? Senajan udane ki meng los-losan istilah. Tapi alhamdulillah bareng terang piyuh kemruyuk sing delok. Nang sisi endi, Mas? Sing kemriyuk ki mripate dirubung semut kuwi dadi. Lha kok ning kono. Oh, nang kono, karo nang endi? Nang sisi kono karo nang sisi endi? Kono. Oh. Iya. Nggih. Mas Lanang, Nggih. niku Mbak Tatin arep nyekar kembang rawi to? Nggih. Sampeyan mang bawa slendro napa? Ya. Nah, Ngoten sampeyan- nggih. Nggih, sampeyan kudu iso. Manut mawon kula. Wah, iki lho no. Piyayi nek pinter ngene iki ora pamer ning glelek. Ha iya. Pun dadi kapak-kapakne manut. Paribasane kapejana nderek. Aja Ya ngono. aja lah. Aja dipejahi to. Sing go sinau. Iki nganu ngapunten Pak Seno nggih. Nah. Kula bawane gubuk asmara mungkin tibane kembang rawe ngoten nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Nggih, pokoke sing bawa anu sing slendro ngoten. Ya, nggih slendro. Ya. Nyingkar nyingkur. Oh, piye? Los tanpa nganggo rasa ndredeg
Wong dhek ya ora ngerti lek ndeleke mik kecegaken apa ora iki ra dong. Ya ngertos to, Pak. Dadi mike dimut orang mingkar. Ya ngertos. Ngertos apa wong nyatane ya keseron kok. Lah memang niku kula sengaja kok, Pak. Oh ya, ya wis. Aja dimut lho Mas Miki. Mboten. Oh ya arep tak emplok. Ngapunten lho para rawuh niki suwantene elek pun dikeploki suwantase ajar ngeten niki. Gayane. Saestu. Heeh. Sampean kok seneng karo Mbak Tatin wis tau nganu kok, wis tau mbayangke Mbak Tatin iki kaya ngapa? Apa jenengan seneng kalian kula napa? Ora maksude nek ndi kan mesti njaluke duit karo kowe. Napa nggih? Dadi dhek tak takoni iso mbayangke Tatin iki bentuke kaya ngapa iki piye? Jal ngomong bentukku kaya Pripun nggih kula nek ngarani bentuk niku marahe selawas uripe mboten nate semerep gambar niku lho. Ya ngomong wae lho nek Pak Istilahnya kat indil-indil nganti ondol-ondolnya mboten nate semerep gambar niku lho. Lho, kan kok ya sampean iso mbayangke to? Nek Mbak Tatin niku nek menurut kula pribadi nggih, Pak. Heeh. Niku Mbak Tatin yantone dhuwur, lemu, awake nggih seger ngoten. Wah, cocok ya, Tin. Iya. terus apa Jadi istilahnya cara rabuke olah ngono lho. apa? Cara rabuke? Cara anu rabuke oleh ngono. Lagu iki oleh nek dirap. Mbah. Subur ngono apa piye? Lah ya kuwi sing tak karepne. Apa kok? Jenengan tau ndemok aku urung ta? Aja sampe. Oh, aja sampe. Ngopo kok aja sampe ngopo? Lah sebabnya wis ana sing duwe to, Pak. Di bojone ora melu, ora usah wedi. Ora lho. Ah mboten melu arane wong sakniki YouTuber niku sak pirang-pirang ya, Pak. Lho Ora sampean iki maksudnya ngene lho Mas, ben jenengan ki mbuktekke tenan aku ki lemu apa kurang. tangan bae, tangane ulungno, tanganmu ulungno, Tin. Tanganku? Heeh, Iya. coba. Aku suwe-suwe wedi dhewe to, Tin. Lah kepiye ki? Wedi lek kliru. Ora nek kleru kok aku ngomong wis. Engko nek kleru aku bengok. Wis, ndang. Yo. Cek ngono. Kok sesuai ya wedi. Oh, aku suwe-suwe wedi dhewe aku. Wedi ya? Wedi lek kliru, Tin. Ora lho nya tak demokke tanganmu kene. Ya, nah piye? Oh ya lemu awake. Nek jeneng lah piye? Nek Awake ngarani lemu lho domongi kok lemu. kok dadak dingene-ngene ngapa? Ya anane tak ngono-ngonoke iki aku gemes karo dirimu. Iki kok tak kira dengan cara seperti itu sampai tak lemu karo kurung no lho maksudnya. Bocah kok kaya ngono lho. Kok malah suka dengan dirimu? Piye rasane demok tanganku piye? Ya masih gini-gini aja. Ah ya masih. Lah maunya yang bagaimana? Ya wis ngono kan. Gak bisa membayangkan aku. Ayo teruske. Wiwitane nyingkur lingsem yen ke mutan Neno. lelampahan kang Aku kelingan biyen bapakku duwe penabuh ngene iki, rawuh ngene iki. Pengempul loro, tukang ngempul tukang gong. Urung gong digongi, gong. Mongko rawuh kabeh iki. Sing isi muni matane, matamu kuwi. Dadi niku padha mereme pisu-pisu. Lah kula niku anu lho, Pak. Niku aku sedinten napa istilah mumet kudu nesu mawon. Lah Lah ngopo ngopo? Mas? Lah mung do anu Din, iki tenanan aku ndak ngapusi. Piye? PLN lho sampe tak amuk iki. Lah ngopo? Wong aku ki pasang listrik wis suwe lek ku nganu bayar kuwi tak akeh ya ora dikak-kakne iki. Ora duripke. Lah ternyata Tin, dadi ora diuripi ternyata bareng aku nuntut karo PLN sik to Mas. Sampeyan iki aja ngeyel wong sing ndak roh ki sampean kok ngeyel iki sing gak mekan iki dope sampean. Sing ora mempan ki dopmu. Lah nggih to? Nggih. Sampai kula dipisu-pisu kali PLN bentrah ya sing blawur ya sing nganu iki. Ha iso menaiki aja sok kurang ajar wong sampean ki ora sadar nek ora. Tiwas ngamuki wong. Ora iki ngopo lho tangane dadak ngene-ngene iki ngopo? Gemes karo dirimu lha aku. Kok anteng
ngono lho. Kok nek gemes ngono kuwi to? Wong kok kaya ngono. Kok kaya ngono iki piye? Posisi kok kata-katamu wong kok kaya ngono kaya weruh-weruh wae. Kaya ngene ayune kaya ngono ndandan bojo kaya ngene iki apa atiku. Lah pengen ndek bojo kaya aku. Gak wis. Ora lho, aku pengen bayangke nek dadi bojone jenengan terus lerek anu piye ora weruh iki. Oh, lek arepe maksude lek arepe karon sih ngono to. Oh. Lah kodene piye nek ngono Yo digrayai teko batin karo anu. Karo tangane ngene-ngene kaya mau lho. Ngono lho. Kok dia nek kleru piye? Ya ora dihukum kok kleru. Iki malah lucu lho iki. Grayai kok kleru kok dukum ki cara ngendi? Oh, kleru. Nek dhewe kok. Ha iya. Kleru prai pasal nek kaya aku. Mangga, terus ke Mas. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Ya, luar biasa Mas Nanang. Ya. Ngapunten lho Pak, tasih ajar pun dikeplok isin kula malah. Ora apa-apa kaya iki kekagumaning para pamirsa karo sampean. Nggih. Ing atase sampean kuwi duwe cacat netra ning gelem nguri-uri karo budaya, gelem nguri-uri karo tembang-tembang. Ya, ngono ya, Mak. Mergane akeh sing mripate ora cacat ning ora gelem nguri-uri karo tembang-tembang kuwi ya pirang-pirang. Lah iki men do isin, kae wong ra weruh kok iso nembang, aku sing weruh apa-apa kok ora iso nembang. Iya, dadi pamecut. Sampeyan ajeng melu nembang kembang rawin apa lenggah? Nggih. Melu nggih. Ya panggah no. Pokoke nek dirimu ada ngono aku ya panggah ada di hati. Iya. Kita kan selalu bersama ya. Iya. Iya. Dunia milik kita berdua. Oh iya, Mas Nana. Wis nek kowe gelem wae Tin malah kowe engko nek anak-anak terwelu kok malah. Lah kok iso? Ayo cail sing lanange kementus kaya ngono tembiling sisan kowe. Kempet sisan. Kowe ra malah mapan. Oh lah, bocah pancen nakal loh. Ayo Yo mangga kembang rawe yo. Joget, bokongnya joget ki. Bokongnya. Sai tangane, yo tangane. Ya. Oke. Bob. Dosa kowe. Pripun to, Pak? Sing ngendang jaipong dosa. Lah ngapa? Ana wong kaya ngono kok dikendangi gedruk malah tangane kaya Oh, kados kum napa kados kemedi kethek ngoten. ngene to. Iki rumangsane tangane wis ketok kaya nek wong ngene iki. Ning gandeng ora weruh dadi sak deling matian to. Wis pokoke intine Ya obah kan ngoten. semuanya yo gelem obah ya. Kaya dosa kowe. Lah apa? Aku nggo dolanan wong cacat kok. Ora lah aku pengen joget. Apa ngerti go jogete Mas Nanang iki kepiye ngono lho. Mboten saestu mboten damel anu. Memang pengen ngertos jajali wong ora weruh ki kaya ngopo nek joget ternyata kaya tikus anyang-anyangan joget kula ngoten. Ora lho Mas, apik lho jenengan tangane ya wis. Aku ora ngece lho, aku pokoke ora aku wedi. Mboten. Nggih. Yo, langsung wae kodenko kowe kurang ajar ora. Sing digedruke ki nek tatin tok wae wong kaya ngono kok digedruke ya ambyar. Ya monggo. Oh. Yo.
ngendang sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinate saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur banjur ngomongke aku Pamundutan sampun katur Pak Seno. Nggih. Rawe. Nggih, Mas Nanang nyo tak sangoni nyo. Oh nggih. Iya kok iya. Sampai yo aduh-aduh tekan saka mbok yo njaluk dituntun kok le aleman to. Lah ampun apal niki ta, Pak? Nggene teng mriki kok. Ampun apal kok. Njaluk dituntun mengke ngalem mengke. Nyo jampani. Nggih. Ah, gene kleru. Ora tak ketok ta, Pak? Pokoke nek urung kecekel dhewe ra tak kekke pokoke. Ben berusaha. Ayo. Teng mriki. Mas tak dudui apa piye, Mas? Aja ndak dijaluk, tatinku mung njaluk nek anu. Ora kok ngonone aku golek sampean dudui terus kabeh no iki. Wah, Yo, Pak. Nya. Nggih, matur nembah nuwun Pak Seno. Nggih. Mugi-mugi sehat, Amin. tanggapane laris, Amin. waras sak yoga-yogane sehat sedaya. Amin. Maksudnya waras sehat ngono lho. Lah sindene ra mbok dongake. Oh, sindene yo panggah, ora lali panggah muga-muga mundak lemu-lemu kabeh. Ki khususe Bu, sapa mung Bu Prasti nggih Pak Seno. Prastiwi. Mbok-mbokane sindene weh. Kula
Kula ningali teng YouTube niku jan wong kok pakai payu. Jenengan delok Bu Pras piye? Jan Bu Prasti lover. Wih. Masya Allah. Jenengan nggih seneng kalih Bu Pras. Ya ndak tau umure wis punjul 50 punjul umurku sik anu kok. Kaya ngerti-ngerti ya 50 pira? Pinten 57 no. Ayo ngarani ora lagi baru ulang tahun 52. 52 nggih. Nah, nggih. Munggah Mas Nanang, sembah nuwun nggih. Nggih. Nah, Iki ditulungi ra? Ora, ya wis karepmu luweh kono. Loh kok tetengok nang ngarep sego iki piye kuwi? Lah, nabrak dus. Pun. Oh iya senengane bebeda. Nggih. Seneng lah. Kula sampun, Pak. Wes, piyai sing ora tau rendah diri, ya selalu bersemangat, ya. Nadyan panjenengane diparingi cacat ora iso nyumurupi karo kaya awake dhewe kuwi ning panjenengane semangat luar biasa. Ya, atine sabar. Lah kuwi sing wajib dicontoh. Oke lho sing wong genep panca indriyane disuwarani dijak gojek sithik ora iso nampa, anane ming nesu atine kuwi ya pirang-pirang. Ya. Ning kesabarane Mas Nanang ki wajib dicontoh, dunekke piye wae dheweke ora duka, ora nesu. Ya. Dunekke ora weruh lan sak liya-liyane wong nyatane ya ora weruh tenan. Ya. Dadi ora ana sing iso dienggo selak. Mula ya anane ming sarwa nampa, sarwa nerima. Ya. Kuwi sing abot ning kono ku ya, Mak. Ya. Ayo sing ki diaturke sing pungkasan ya, Nok. Ya. Mbak Prastiwi monggo katuran anu kaya dikancani Mbak Ika ngondak piyaine minder. Ya. Mergo iki wong iki cugetan aten cilik atine. Ya. Ayo Kak, iya. Diaturi, ya dikancani kono, heeh. Disupoti, Mas. Oh, njaluk disepoti yo. Iki kok kaya SpongeBob to iki malah. Ayo, Ya. Wis elek kok. Ya. Diaturake liwung, ya. Ayo spot kira ya paling ora tak dudang apa gending apa kok. Teroreret. Bobo. Ngono. Iya. Wis ora apa-apa. Ya. Liwung Mbak Ika karo Mbak Prastiwi. Ya, mengko ge diteruske ceritane nok. Ya. Ya diaturake Mak. Monggo kados yuk. Ya nyuwun pangapura arepa wis sepuh ning jiwa muda. Ya. Semangat ya, Bu. Semangat. Oke. Ya. Isen aku jane. Hah? Isen. Kowe lah, kowe iki jare wis ra ndek isin. Iya. Kali iki aku malu. Iya ora apa-apa. Kenapa kok malu? Biasanya orang malu. Kayak iki isin Bu aku bengi iki. Heeh. Ya ora apa-apa kadang wong-wong kan sok anu dhewe apa sing duwe semangat, sok semangate lagi down, ora masalah. Iya. Wis ora apa-apa. Ya. Nenon. Anak isin ya lemu joget ora biayaan karo cah enom ngono kuwi. Mau aku tetep malah arep anjlok ning kono. Oh iya, ya wis ora apa-apa, wis sak karepmu tak ujo. Mumpung ngisor jeblok anjlok kok. Monggo, yuk. Sabda pandita
seleng gleneng gak tak tutupi. Nutupi kok ngene nginjen padune. Amboni sisan. Karo sing ngrebab ki wis dendam kesumat kok. Iya. Ya mula ya diancam. Ya, mangga. Iki wong tuwa lho, ora nggo dolanan lho. Iya. Den kowe jan. Bener-bener kowe kok yo asli. Piye? Aja kok sik joget. Aku wis sebagai pimpinane suwe-suwe isin kok aku. Lah Aku kok ora biasa. Wah ya wis sakarepmu. Iya. Edan tenan. Iya. Ayo memberi kepuasan kepada Prastiwi lovers. Iya. Ya luar biasa tenan. Oh, terima kasih tepuk tangannya. Terima kasih. Terima kasih Tok, Bu. Oh, tanpa saweran rapopo. Wis ra masalah kuwi ya. Mas. Piye ya supaya iso mari ngerti le tuwa. Sesuk sak londrene sirahe no. Iya. Nek sadar. Yo, mangga, yuk. Aku sido lagi. Ora. Yo apa ora ngono kok sido apa ora? Yo apa ora? Seru salah. Kok kayane Bu Prastiwi ki wani karo kowe. Lah kuwi Mbak Yuku kok ana dadine tak matke malah ngopo ngematke. Ngono ku. Wani wae kon ngantil wani. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Tak tempilinge sira iku. Pun nggih. Nggih, monggo. Ngono wae to? Wis ngono wae larang apa? Pareng. Nggih. Pareng nggih Pak Dalah. Nggih, samangga ngatos-atos. Nggih, pun nggih. Nggih. Jan pekok. Pomat pamit njaluk sangu nek ora aku wis tanggap. Iya. Dadi ora arep tak sangoni no. Iya. Wis ben engke wae. Matur sembah nuwun ya. Diteruske dhisik critane. Ya ya tak derekke mak ya nggih. Tan samar pamaring sukma sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawuseng mapan wonten Garing Amarta nono gontak gandhe kocap gris kang munggel kawi papan jerak pinayado papan ado ginawi jerak kocap ing mapan wonten Garing Astina. Kritina ning masewakan
Astina Maha Prabu ing mapan wontening sanggar pelanggatan negari Ngastina nata Prabu Duryudana dupi midhanget pawarta bilih sanggya para Pandhawa mapan wontening sanggar pelanggatan datan kantun sigra nututi manjing sanggar pelanggatan negari Ngastina parandring mangke panjangkaning nata Ngastina kejawi amung damel sarana pejaing para Pandhawa Risa juga nedeng lenggah madaning sanggar pelanggatan sineba ingkang paman Plasa Jenar Reginopati Harya Sengguni datan kantun sang Begawan Durna miwas sawetara sangya para sata Kurawandir madaning sanggar pamelengan nalika semanten dupi mulat rawuhipun ingkang paman tuwin ingkang bapa ing Sokalima sigra wudhar nyemangsa semedi sang nata ing Astina Prabu Duryudana Gyamrawani pangandikan dadi kumanguli jeneng pangandika sanata ing Astina ingkang dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
sahanane engkang iwan kanang sing kasih mawe buko sawegung kung mering delan Iwan kanang mamut sing ngori jenayake ngrot Niwang Supono mangadiluluwe kono sasminaning sun jagat wasisaning Upadara paman Mloso Jenar ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang putra Ngastina dene paman Harya Sangguni pupu Mremban Durna kepareng sumusul dhateng ingkang putra Ngastina wonten ing sanggar Planggatan negari Ngastina nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada anak Prabu Ngastina estunipun kuwatir raosing manahipun ingkang bapa ing kepatihan sasampunipun Maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar Planggatan mongko tumuli boten medal saking pamelengan ngantos pinten-pinten dinten laminipun mila tumuli kula rembagan kaliyan Kakang Mremban Durna ingkang wigatos kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa Maduka anak Prabu Ngastina nedhengipun ingkang putra Alampah Tapa Brata teka kadingaren dene Paduka anak Prabu nglampahi Tapa Brata menapa ingkang jinangka nadyan ingkang Bapak ing Sukalima semanten ugi nggih kula cumadong dawuh menapa to sababipun dene Paduka anak Prabu Ngastina mapan wonten ing sanggar Planggatan tumuli Alampah Semedi menika menapa ingkang kajangka lan gadhahi gegayuhan menapa kepareng ngambah bareng ingkang sejati dhateng ing Bapak ing Sukalima nggih Badurna wonten dawuh Paman Harya wonten timbalan kula mireng kabar bilih para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar Planggatan wonten ingkang dados gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes anggenipun kepengin nyuwargaken dhateng Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candradimuka kelunasi dhateng piyutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andini lamban menika ingkang dados sarana Kanjeng Paman Prabu Pandhu mapan wonten ing kawah Candradimuka lajeng kepareng Paduka nuwun sewu menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa supados sak mangke ingkang Paman saged mapan wonten ing kasuwargan oh inggih nggih menapa lekas Paduka ing atus mekaten menika nyengkuyung dhateng gegayanipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa anggenipun enggal kasembadan nglenggahaken sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing kasuwargan babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula nanging panjenengan prisa piyambak rina panteraning dalu ingkang kula gayuh kejawi kula menika saged nyumurupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem mboten badhe jenjem tuwin mboten badhe jenak miwah kepenak anggen kula lenggah dambar ke Prabu Ngastina
Mila gandeng samangke Pandhawa nedheng lampah tapa brata. Kula nyuwun dhateng pangwaosipun para Jawata supados samangke kasendalo mayang babar pisan para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi tetela mekaten cocok kaliyan menapa ing sampun kula aturaken lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap paduka anak Prabu Ngastina kula saged ngupamakaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawanganipun, paduka anak Prabu mboten badhe saged eca, mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados Nalindra ing Ngastina. Semanten ugi ingkang Bapa ing Sokalima nggih. Menawi tetela gegayon paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyengkuyung. Mugi-mugi menapa ing dados pandonga maduka dhateng ngersanipun para Jawata tinampi dening pangwaosipun para dewa. Saengga dewa ngudanani panyuwunipun anak Prabu Ngastina sageta para dewa anyupet dhateng yuswanipun para Pandhawa dumugi dinten sakmangke menika kemawon nggih. Badana wonten dawuh Paman Harya Sengguni. Wonten dawuh mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng ngersanipun para Jawata menapa sababipun dening paduka paring dawuh mekaten. Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing Dandang Mangure. Kadang kula Yayi Puntadewa nembe katimbalan sowan wonten wonten Kahyangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Paman Ploso Jenar ing tan samar pamoring sukma sinukmaya pinah yo ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan kacarita rawuhing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Betari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatan karya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana wae. Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika duh arine ingsun Werkudara den kapareng kene Hyang sarawuh paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning Panayang ing Dandang Mangure tampan ana ya kula Duryudana. Lha pundi jimat
Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate Sengkuni tak tampa gadi lega leganing atiku. Ora liwat pangestu tampanana. Inggih kula tampi. Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Dene paduka Kanjeng Hyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Hyang kula nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana tak ambali kang dadi pangandikaku marang sira kula putuku negara Ngastina. Yen to dina samengko panyuwunmu wis aturake marang Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis utusan kelawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kelawan Puntadewa supaya timbali munggah ning kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kang mangkono kena diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ngancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandudewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kulup kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semono kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudaneni panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang apa ingkang mbok ucapake marang ngersane Hyang Wing Dandang Mangore. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kapuping Rana Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Betari Durga ing Dandang Mangore lho, Nggir. Pawan, wonten dawuh Dasundi. Pun disaguhi mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijangka-jangka kaya ngapa. Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka le swarga niku rasa digagas. Panjenengan sampun kirang menapa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Derajat pangkat boten kirang bebasan Nalindra Sugih Banda Bandhu. Sugih Banda Nalindra ingkang Sugih Brana Picis, Sugih Bandhu paduka menika Nalindra ingkang Ngaba Balaraja. Sinembah dening para Nalindra sak jagat. Kasuwargan sampun ngrinegem wonten ing asta paduka nalika sugeng wonten ing alam padhang. Perkawis benjang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula nuwun sewu menika petanganipun benjang menawi sampun seda kemawon, Nggih. Nggih. Menawi kula mekaten Pandya Betari. Piye kula Duryudana? Sineksen jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing kayiwangan Suralaya. Pejahipun Duryudana benjang sukma kula dados balanipun Pandya Betari Durga. Ragane Duryudana menggo bancaan para baju barat. Patobat dagat nekseni lho Nggih Duryudana. Menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina, Pandya Betari ing abdi pun Patih Sengkuni uga upata kados mekaten menika. Tobat Sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana ora mung ana ing jagat. Nanging nadyan meneng mrapteng delahan kowe tetep tuntat karo laku jantraning Duryudana. Syukur yen ngono aku nekseni Sengkuni. Kakang Drona, pripun Dewate? Sampeyan sumpah mboten. Ketoke kok mboten ketoke. Nek ngonten sampeyan ora lahir batin. Lho, perkara kadonyan niku beda Dipati. Lamun ngantos meksa dhateng kula. Ora sandadak mbok peksa Patih Harya Suman. Kabeh kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih ngestaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih. Dina samengko ora mung Puntadewa ingkang ditimbali ana ing kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe uga tinimbalan sowan ana ing kayangan Suralaya. Mula dina iki Ngamarta komplang, Ngamarta suwung ora ana sapa-sapa. Ora ana ingkang lenggah dampar negara ing Ngamarta.
Mula Kang Sangga kuwi aja nganti Ngamarta iki tiba ning tanganing para Nalendra sakliyaning Duryudana. Ngamarta kukupen ngger, kukupen lenggahana kowe minangka dadi Nalendra. Negara Ngamarta lan Ngastina dadekno siji. Yo wis tak kendhawuh. Paman Bloro Jenar wonten dawuh dinten samangke kula aturi ngetabaken para sata Kurawa. Ngamarta dados setunggal kaliyan negari Ngastina. Diblengket dadekke siji. Mumpung Pandhawa mapan ning Kayangan Suralaya nek ngestaken dawuh pangkat kula benjang menapa dina niki uga mang budal ngetapake para sata Kurawa. Salajengipun kula nangga dawuhipun Pandya Bathari Durga. Ora usah ndadak walangati kang dadi penggalih mulya kula putuku cah bagus. Eyang mudandang manguring bakal ngawat-awati laku ning para sata Kurawa mene bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe ora usah ndadak jengkar saka dampar. Ora usah ndadak jumangkake suku ngrembyahake asta cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan apa yang dadi penjangkamu? Niki ngestaken dawuh Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aja nekake laku ning para sata Kurawa watawatana ya Kumbayana. Oh inggih ngestaken monggo sareng kaliyan kula Pandya Bathari. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggana magawe gelar irawang ngaglah nggergancang kaya ndo mentang kaya gendhewa ora pangling ki anakku lanang Antasena. Pakde
Pakde Kartomarma, ya dasar para nyata. Antarja, inggih wa, kula ingkang putra pun Antarja. Kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera ora runtek tumbake nganti kaya jati ngarang. Arep tindak ndi, Pakde? Antasena, piye? Wale-wale apa? Lakuning para sata Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Goroh kowe. Iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta. Dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen penget yen bener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to, Pakde? Ya ora. Merga krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta kumplang. Ngamarta kumplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina. Kowe ora bali, aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa nggone bakal mlengket negara Ngamarta. Mestine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing arep gawe rusak, gedine bakal bedah negara Ngamarta. Kena bedah negara Ngamarta ning iso bedah dadane Antasena. Walah dalah. Wah, piye? Edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo Pakdemu sing tak wedeni apamu? Ora minggat tibantanganmu kene marganing Pakdemu. Aja mboko siji, kroyoken Kurawa legane ati ora bakal tak tinggal ucat. Terus si Mas ya. Cocok tumbak jebol dadamu meneh.
Aduh. Aduh. Caedan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man, coli. Ula sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kaltomalmo, Kakang Cultayu. Jale sampeyan niku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Ka iso muni ngono. Sampeyan sik ngomongi kulawa nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta laono coba-coba ayo padha diblengket negara ngamalta. Sing ngumum kaya ngoten mau coba. Aku saka coba. Saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Kulawa bubal lho kalu-kaluan. Kaltomalmo nggawa tumbak, Antaséna kok ditumbak, Antaséna sambil mledhek kuwi lha apa-apa ya? Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kaltomalmo candak tumbake disaut duantil nggon lai plek suarane mak klothak kula wis modal cah kae. Gletak candak silahe jebles ke lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to, Surtayu. Lah kene iso. Maju, ketemu Antarja. Polo wali Antarja. Kowe maju, lekane ajeng gleleng man. Amo cula Antarja mlata ora ngerti Gatotkaca teko dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak sil candak silah kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe ulih. Sebabe mesti diuntil gulu kula. Di apa? Diuntil. Diuntil. Kulgo munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Okeh papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatotkaca. Mbok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok Kang Cenan. Lah ana kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candak aku duncalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo, kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaaken man. Boten sah mlengket ngamalta apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalta isih do ulip kabeh. Antaséna Antarja Gatotkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja Antaséna. Pun ngoten mawon. Hah. Jaman didit 5.000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Estet. Engko njaluk aku sing bayar. Jaman tok ngapuji e. Nyaman niku wis tau kulawa dikon madang kabeh tur minggat. Asalahe kok mangkel aku. Pun, kula njaluk sing, Man. Kalih obat. Lho. Niki lho, diantem Gatotkaca timbles menyonyo. Ya, gampanana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Loh, iki glarun iki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ono kok patih cengkuni lho. Kaya keri nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Kumatak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mong suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono rak ketok. Mok susu Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antaséna. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antaséna kula ora wani.
Rawani mergo bocahe ndugal kewarisan. Tur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liyane Antasena, Mas. Liyane Antasena. Antarja. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarja loro ora wani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajane kula. Nek nganti kula wani karo Antarja nesu wadul mbahne ula sak donya dikritke goleki kula kabeh. Kula madan ketemu ula. Kula turu parani ula. Napa mboten gegerisi? Oh iya. Lah nggih, mula nganggo pikiran nek arep gelut nganggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, modar tenan. Ah iya. Loro kuwi ra wani. Ora wani, Man. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatotkaca. Nah. Lah nggih telu niku kula ora wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nek wonten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa gliyak-gliyak. Ngang-ngang salep ora. Seneng ae ora. Amo Suramata jejaya mrata mamang semikir trajakelan. Monggono nggawa plinteng tak plinteng kae. Mlaku kok iyak-iyakan. Makne jenenge disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu kowe. Antasena? Piye, Pakde? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku nglegani mak cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku ora wani to. Ha iya. Mula aku etake tok mrene. Aku tak takon kakak karo kowe. Wah aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet ambegan aku. Santai wae. Apa pancen aku omongane kok kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durmagati masa? Kakang Garukaca. Tulung aku tak ketemu karo Garukaca. Aku wedi siji loro gawe aku wedi banget. Ngene kebablasan. Lah aku tuntunan. Gatot kon mrene. Ya. Kakang Garukaca. Goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, ndengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mungsuhe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Oh, kowe aja salah ucap. Aku lan njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garukaca, kowe ora usah kuwatir. Mama, tratap. Tratap ya aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwa. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih, bekti kula apa? Tak dangdut. Ora. Karo Garukaca kok ngerti dangdut. Tak tampa. Inggih. Sing nguncalke Durmagati mau kula. Kok iso bener Sengkuni? Pancen kula paske. Nah, Garukaca wonten dawuh. Aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus uncana penerna Patih Sengkuni. Mekaten. Sik tak
salin ceklek. Oh iya. Karo tak nggembol maijan, men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didipaske pate senguli tak tinggile cengele. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kayane yang pate sengkuni. Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan, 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 pendak-pendak ming kongkonan. Njejaluk ngapura telakku sok konslet. Oh iki. Tulung. Uncana pasna sengkuni. Hei, iki saken jauh.